kedingan karo musik barang. Diangeti cus kenal lho. Sami mawon kula kalih Elisa. Pak Hansip Satpol PP niki Manggaro, Pak. Lah kula pun desim kok. Kowe mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi lho. Lah kok mengganggu pripun niku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki pembohongan publik kowe iki. Tetep milih sana. Tetep milih. Ya sini dong. Kowe iki kudu tak hancurkan kok asli. Lah ngopo? Ngerusak pasaranku. Mulane ora usah ngetek-ngetek bangetmu. Iya. Monggo Bapak. Yo, prabot. Kaya dheke ra lemu ae. Maksudnya kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Maksane iki kene iki cilik wiwing kae kaya. Lah iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tah ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergone saya segerdu. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten kauman menika nggih. Nggih. Kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya Inces. Jenenge tontonan ya sing nonton oke. Maksudnya iki maksudnya kan ya ono Kaya tontonan. saingan lo to omongmu ra penak to, Jas. Iki ki tembah rano Mbak Himin iki saiki. Lah niki ngerusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya ngapa? Mau aku urung apa jenenge sampean urung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune mbasan sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbak Apri piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya, iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Mosok to? Arep apa? Nek buktine iki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk. Ah. Lah iki kaos kaki apa ora? Tong butekno. Arep nutuk nggon aku. Tak Nek pasal. Saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine ngonamu? Kaos kaki apa ora? Waduh. Ya dibuktekke. Aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku. Mendat. Oh, didelokne wewe. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih. Iya, sing Ya penting mriki niku sehat. anu lho Mbak, kalau jenengan mulai ngefan mboten umum. Alah napa tenane jenengan ampun ngoten niku. Mboten namung piye kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tangga patang bis sing setel jenengan kabeh. Masa ta? Mbak Tati. Biasa. Mulane sing ngendang mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gemboske mah ngerti dope nanti. Aku nggak tahu, aku nggak ventilator kok ora. Nggih menika pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake. Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu, nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neko-neko malih, nggih. Lho. Malah nuturi piye? Ya kan, Dongakne kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malah berarti sadurunge po neko-neko apa roh po ngerti Ya kan po? nek wong nggawa pistol iki aku di. Kok nek Kalau olah di laline salah langsung der ngono. Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Nah, Aku pengen ngerti ndasal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti apa ora Pak Marno sing endi wis ketemu Sing durung? endi? Ayo. ayo Pak Marno Sing endi ngerti sing ora? nanggap lho. Ngerti Lah aku ora? sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki petuken Pak Marno ya, ben ke atas panggung ya. Ngerti Ya, ora dipethuk, sing- dipethuk. ngerti Ngerti ora, ora? Pak Marno sing pundi? Ayo, nganti salah awas. Sing endi coba? Nek ra mudeng Pak Marno, pokoke sing Tak naik ciri-cirine pakai kacamata lho, sing Ayo. endi ya. Lho, Ya, pangsan ya, nih lho, ya. Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Monggo Pak Marno menika pakai kacamata. Lah disantrap bojone lho engko. Ah Mbak Uni ta ora wedi aku. Pakai Nadyan kok Pak kacamata. Marno niku wau janjane pokoke kula mboten sapidato mboten samunggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Iya, Nggih, betul. kasuwun Lah niku kudu minggah. dipeksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngira-ngira os hormat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Iya, monggo Monggo, Pak. Bapak. Turuk.
masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin. Apa? Aku wis kaya Bu Marno urung nek. Kowe Bu Marning le kowe. Bedil pisan. Astagfirullahaladzim. Ya. Pripun to, Mas? Demit. Ya Allah, kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak sakniki kan saged langsung ningali biasane ten YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Cangik bongkar rahasia. Apa? Dari tadi dipanggil Pak Haji, tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan, waduh. Lho panjenengan kira ibadatnya pancuran kapit sendang ngoten lho. Lah kowe apa? Pralon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih Mbak Tatin karena apa? Karena apa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih an. Ayu kono ning sing dipilih aku. Ya. Alah Pak niku galake kok Banaspati lho, Kalau Pak. Mbak Cangik Nggih. Nggih. Limbuk tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun. Jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Apa, Pak? Sebelum tidur selalu nonton YouTube wayang kulit tapi sing ditonton sindene. Lah. Ya. Toh, nggih. Jos niku, Pak. Dalange ra kanggo. Dalangnya gak usah ditonton, itu sing marai sehat, energik. Lah nggih, pertanyaan saya, Pak. Kalau lihat sinden napa perasaannya pripun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sinden Lebih rasa. deg-degan soalnya gini. Ojo cedek-cedek Mbak, masalah ini. Lah ki ngapa ta? Nek lu cedak kula mawon sing aman nanti meteng, Pak. Monggo. Se lho Mbak Tatin. Iki Bu Marno ya lenggah lho. Lenggah lho. Izin se. Nek sampun ten panggung menika mboten sah mikir kang wonten mrika. Ngenten nggih, Iki Pak. anakku nonton, nek anakku gak masalah, bojoku yo nonton. Ngambil sekedap Tapi tenang nggih, aja, Bu. Mbak Tatin, Mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti basa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Kesanipun Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung, saya coba menyumbangkan 1 gending. Sebenarnya saya pengen gandrung, tapi di antara 2 ini saya jadi bingung. Saya Jenengan pengen pilih sing bawa putih aja, Mbak. monggo. Mbok gandrung mawon. Saya pengen bawa nanti Mbak Tatin kita duel. Hah? Duel. Duet, kok ya, duel. Lah kowe kok sumo. Bener iya. Anak duel ya menang aku. Bayangno Mbak Tatin macak sumo ngono. Poh, mesti viral. Mbak Limbo terus terang, saya mainin cerita ini. Kan saya penasaran kalau nonton di YouTube ini Mbak Tatin, ternyata setelah dekat biasa-biasa. Biasa. Oh, biasa. Biasa nggih kok Tapi Pak. kalau di YouTube memang, aduh, bikin penasaran. Nggih. Ini sing apik niku kamerane, Pak niku Oh, asline nggih. Niku anu Pak pasang susuk Pak. Kok iso kok ngerti? Lha ku pasang nandi? Ya mbok ora ngerti. Saya mau bubuk kasmoro Mbak Tatin ya. Oh, nggih. Mboten sah grogi, Pak. Mboten sah ndredeg, Pak. Nggih, mboten. Jenengan mboten pengen ketoprakan to, Pak? Lah nggih mbok ketoprak. Oh, Sampeyan sae upamane niku. dadi Mas Broto, Mbak Tatin dadi cempluk gitu. Lah nika Mbak Apri dadi Banaspati, pripun? Anu dadi napa niku? Sumintan. Sumintan. Mbak Tatin apa? Cempluk. Cempluk. Jenengan gandrung kula, nggih. Mak. Bu pinjam sebentar ya. Iya. Iya. Enggak apa-apa, enggak kelong kok. Ayo. Pripun nasi pundi? Ayo kowe langsung ditabuhi. Tutuk, tutuk. Ayo. Wah, nggih. Kowe kudu wani ayo. Diajeng cempluk. Gitu Mas. Nggih, beres. Nggih, niku cempluk riyen. Pripun Kang Mas? Wis sawetara suwe anggonku ninggalne sliramu cahaya. Isi. Aku sambedina tansah ngimpi. Aku ora wani ngedhe. Omong jenenge Niku ten panggung ampun ajrih-ajrih Pak. padha Ten senenge panggung. kok ora wani ngematke lho.
Nggih Pak, lek kesuwen ngematke jenengan pekarangane sontek mangke. Ora yo. Langsung bawa aja, udah bawa. Ora sida. Iya, bawa aja. Oke. Lah kek sumintene kok meneng ae piye? Riyen kersane gandrung. Pripun to Kang Mas panjenengan menika mboten sios gandrung terus. menika. Terus pepet. Iki gelo banget e. Wedi tenanan lho. Alah, lah enek ibu lek rene jane gasak mendhiwi. Ini settingannya siapa ini? Kok bisa? Kenapa? Kamu denye. Saya lagi panjenengan menika sios gandrung menapa mboten? Kula sampun mintip-mintip niki lho. Anu, diajeng nanti di belakang kelir aja. Wah, Panik kok buri kelir kantor desa lho, Pak. kok malah luwih bahaya. Mboten sios. Pak. Sios mboten. Boten. Lah kowe iki wong wedok kok karo wong Pratane Sang Suminten. Tuk. Mas, panjenengan menika sampun prasetya kalih kula lho. Panjenengan menika sampun janji badhe palakrama kalian kula. Kok panjenengan malah gandrung menungsa menika lho. Ayo uji nyali jenengan malian. Den Mas, panjenengan menika niki sinten? Niki sinten? Aku Suminten Edan, aku ki ya pacangane Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa kok wani-wanine bagor biyen kok ya. Mas, panjenengan menika pripun to? Panjenengan saestu terus kalian kula Panjenengan pilih sing pundi? Sampai entek yuk. Suminten apa cemplok? Kula boten pura lho nek ngeten iki. Saya lebih baik nyawer aja lah. Nah, nggih mboten napa-napa, Suminten Edan bubar, monggo nyawer. Lah aku kula mboten maido Pak Marno. Bukan. Lah jenengan nyawang Mbak Tatin Loh. pancen kaya komoratih. Lah niku kaya komodo ya. Ya, bukan itu Pak. Saya lebih baik nyawer daripada setelah itu saya digebuki anak istri saya. Oh, Lebih bijaksana. berat. Lebih berat itu Pak. Kan kita nggak ngapa-ngapain, Pak. Kita cuman mendumuk aja, gitu loh. Lagi iki aku roh polisi wedi karo bojone. Biasane ngono, Enggak. Pak. Polisi wis pensiun Pak. Kula niku ya lagi weruh niki lho. Apa? Polisi kok wedi ro banci. Biasane ra banci le wedi polisi. Ya. Gila. Gila. Saiki Mbak Tatin karo Mbak Aprim njaluk ngapura karo Bu Bu Marno aja nganti ku dadi piye-piye lho. Bu Marno. Mana Bu Marno ya? Lho. Oh iya. Malah di syuting ya. Ayo. Ayo di Bar niku mangke bar wayangan. Iki lho kelakuanmu. Ayo Mbak Apri, ayo. Bu Marno, minta maaf ya Bu. Ini tadi cuma guyonan aja. Praptane Sang Suminten. Tuk. Mas, Broto. Panjenengan menika pun prasetya kalih kula. Pun janji kula pun matur bapak kalian simbok. Kok panjenengan malah ngethuki menungsa niki niku dados pripun lho? Den Mas, menika sinten? Panjenengan menika tresna kalian kula napa mboten to jane? Ya tetep tresnane karo aku wong cilik aku ayu Enggak, aku. aku tetap milih ini. Bener. Asli. Bener. Ini asli. Apa pisane ya Lho, sapa Nak. to kowe? Manusia normal tetap. Iya, normal ya, Iya, Pak. ini tetap. Nggih kletik-kletik lumayan lho. Mangke lan jenengan milih Apri, pistule dadi 3 mangke Pak. Tambah koleksi. Walah, enggak saya khawatirnya gini Pak Cahyo, setelah ini malah semua orang ngundang saya untuk jadi bintang tamu. Enggak apa-apa kan, Nanti Pak? kalau nanggap wayang bintang tamu saya kasih gratis. Yang penting tiket dari Sulawesi ke sini PP ditanggung. Oh iya. Sik ngeten Pak, kauman iki lan niku mumpun teng kantor desa. Nggih. Adat budaya Jawa lah mesti wayangan gitu Pak. Nggih. Padahal jenengan daleme ngarep teng kantor desa. Berarti kudu Apa enggak alangkah baiknya setiap bersih desa sponsore panjenengan. Ya. Penonton pripun setuju? Setuju. Didongake Pak Marno sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Nggih. Pripun Pak, penake Pak? Udah, aku wis keringetan iki. Aku tak bawa ae bendang medun. Oh, nggih. Napa selak gila to, Pak? Bawaan apa, Pak? Ya. Bawaan Bubuk apa? asmara. Bubuk asmara. Berarti Aku magel nek ngene iki Ya. magel iki ra sida ketoprakan. Sampai Kula saya- pun anu lho, Pak, pun ingin lho, Pak.
Iki aku wis contekan lho, contekan. Pak Marno ndredeg tenan lho. Ampun ndredeg, Oh, Pak. nggih. Bendang medun ku ganti liyane jak. Kowe iki Mboten napa-napa, Pak. mboten Mboten Enggak, berangkat. ini kok saya dikerjain ini saya nggak ngerti nih tadi. Saya mau lari ke sana. Mas Broto. Pak Marno kaget. Ngapunten lho, Pak. Saya udah Wah, iki polisi wedi karo banci ya. Oh nggih. Monggo, Bapak. Nyingkar nyingku. Tepuk tangan kagem Pak Sumarno. Neng kula nyuwun menawi niki lak bernapaskan asmara cinta. Gandeng mriki enten Mbak Tatin jenengan pas nembang niku madhep ten Mbak Tatin. Nah, nggih kalih pegangan tangan. Pun mriku Pak mangan entek-entek Iki kene. koncoku SD oke lho gini. Pun mboten sah mikir sing wonten mriki wis Pak nantane men kula kalih jenengan nggih. Wah. Siap. Madhep mriki. Wah, iki. Wah, Polisi hebat. digiyetaki. Wong wedok kok ngetek. Ya ben. Nah, Wiwitane. kula ten mriki, Pak. Mboten matke mriko. Mriko. Aku ngeliat ngisor ya. Ngisor. Isir enten apa? Eneng Di kalungnya. sana tempat lahir beta. Di Kotluk. baleni ilang ngene. Enggak mau enggak. Wiwitane nyingkar nyingku. Nah, kanggo aku ora dimatke kok, Kak. Kene wae aku. Wong kok sratenane angel men. Lah, nek biasa nek adep-adepan ning Nah. Piye iki rasane aneh tenan aku. Saka kono terus rene. Kowe anggar bar mayang kaya bar numpak pit NMAX kok. Ngene iki. Kayak mlaku. Lah ya kan bar ngeprak to, rasane beda. Kowe iki yo ndek nganggo klambi ngene lho, ketok wong lanang ngono lho. Oh, dadi ketok gagah. Iya, ketok Kereng, gagah. Iya. Wis ra iso gagah. Palsu. Kok Bu Kesi, selamat malam. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mbak Tatin sing manis dhewe. Alah, terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Sugeng dalu Inces yang memuai. terima kasih Bu. Memuai niku napa? Memuai iki mak kuwi ilang dhewe dhek ngono kae iki. Ngono lho Mama. Memuai leder. Memuai ki suwe-suwe ilang iki. Ayo kan dekmu ilang, Pak. Dekmu ilang. Sok-sok. Ibu ngaturaken gunging panuwun katur Pak Marno yang sudah menimbali kita. Kemarin kita cerita banyak ya Bu bersama Iya. beliau. Gimana kesan-kesannya setelah berbincang-bincang dengan Pak Marno? Wah, luar biasa. Dulur-dulur Ngawi, Pak Marno menika salah satu profil yang luar biasa, aset bagi Kota Ngawi. Khususipun wonten ing Kauman mriki. Saestu beliau adalah seorang yang sudah berpangkat tinggi dan menjadi orang yang nomor 1 di kabupaten. Itu namanya apa? Kapolres ya? Iya. Siapa tahu nanti putranya dari Bapak Sumarno itu menjadi orang nomor 1 di tingkat provinsi, yaitu Kapolda. Amin. Itu doa keluarga. Tapi jangan lupa Pak, nanti kalau sudah tambah rezeki, nanggap wayang malih nggih Pak Marno. Nah, niku saya penting Pak, nggih. Saya penting niku Pak, sebab nopo? Nanggap wayang menika sedekah ingkang luar biasa. Nyenengke atine para penonton sakmene mbueyan Pak. Kali para bakul-bakul lan para parkir saestu. Nggih. Piye? Nyicil ayem menawi putranipun Bapak dados Kapolda. Nggih. Nek garukan aku aman. Pripun Mbak Tatin? Iki Kok garuk. pede lho. Sapa sing arep garuk wis do moh ya nengke wae. Lho, binaan masyarakat kuwi mau lho jenenge tipiring, tindak pidana ringan. Nek digaruk ning dinas sosial terus ditindak pidana ringan. Kok ngerti? Lah tahu kok. Lah kok iso ucul neh we. Kan Kok iso ucul neh. bebas bersyarat. Iki Bu niki ngaturaken apa bawa tadi sekalian minangkani. Kalian ngaturaken gunging panuwun buat Pak Suprapto yang udah memberikan Tali Jek ase. ya, itu ya. Tali ase. Oh iya Tali dong. ase. Lho Pak
Pak Prapto itu selalu sayang dengan duo sinden. Oh iya. Dari kita semua. Mbak Inces dapat buat Madangkara sebesar 10 juta rupiah. Wah, Iya. matur sembah nuwun Pak Prapto. Jangan lupa, Mbak Tatin juga dapat loh. Dapat apa? Dapat dari Pak Prapto tali AC. Mungkin tak caoskeun jenengan. Wah, siap. Matur Oke. nuwun Pak Prapto. Mbak Apri nggih dapat loh Mbak Apri. Dapat apa? Celurit. Siapa tahu nanti Pak Prapto ada event di Jakarta lagi, ngundang dua dalang ini Pak. Jenengan Yeah. pun belum pernah ini Pak. Jangan kalah sama Pak Sumarno nggih Bapak Prapto. Iya. Silakan mau menembang apa? Ngaturaken kemarin request dari Bapak Warno itu Pangkor Semarangan ya Bu, duet. Nah, Ya nanti yang tembang romantis kan bisa mawar kuning. bisa Ah, bisa. iya, bisa. seperti iya. itu. Elisa, Ya. jangan terlalu lama di sana. Di sini harus kembali. Aku kedinginan ya. Kau udah kangen ya, tak tinggal bentar aja. Iya. Aku ingin nanti selesai wayangan kita berdua masuk kota ini. Bu niku lho Bu, ngapunten nggih Mau. Pak saya niku. Loh, lah sanjange kedinginan. Nah, Ih, Ayo, pembohongan publik. Pembohongan publik. Lah kaos kaki ya. ayo, Aku tambah cilik ya lumayan. ayo Mbak Iso. Apri, anget Lek sing Pani. penting anget, sing penting anget. Ayo Lek Pani, ambungan Wis ora. tenan. Ojo mau. Ayo Lek Bukesi Pani kok ngono to. dicium. Bukesi aja ngono Ben kuwi. mumpung banci ra apa-apa. Sing kon ngambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya, ora iso. Iki Ora lho. iso. Entene Ayo. entene niki. Ayo. Ayo. Ra apa-apa. Yo ra Pani. Ngalih. Lho nyeblake milih ta. Alah bae karo banci ya seneng. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa, Mbak Apri. Bojo kula menika senajan to ning omah menika bojo, Nggih. rukuning teng mriki milih umum. Dadi dipertunjukkan wayang Lah, kaya wis Tak aku kalian liarke. ora. Lah apa? bojo? Iya. Ora wani nyumi apa? Kula wedi lah jenggotku cek teng cringe. Kok ngastar luka. Urang juga Pak iki mau, urang cukur. Urang. Ya ampun. Cekelak Mbak, apa kelana jenggote lho. Enggak, ngontak loro, sakit. Sakit. Monggo Mbak Elisa kalian. Ibu, Iya, nanti yang lebih tinggi Elisa ya. Oke. Buriku anu jar disemprot disinfektan. Apa mangsane iki virus ngono apa piye? Untuk juga penggemar YouTube Kuntadi Channel yang malam ini tadi sudah hampir tembus 3.800 penonton. Hebat Wow, sekali. luar biasa. tontonan spektakuler malam ini Terima diminati kasih oleh penonton live Kuntadi streaming Channel. juga. Tanpa kehadiran jenengan, tanpa like panjenengan, kami bukan apa-apa. Mingkar mingkureng ang kara akarana karenan marati Sawangan toh, beda banget toh iki. Wong loro iki lho, ning kene sing kene sebelah kene Heeh. mergawani. Iya. Sinden yo dedek ngene. Sing kene Ra iso anteng no, soalnya batu batune cacing. anyar. Nek lek papat ngono disawang apik ya, Mbak. Napa Berarti ki? saka Mbak Tatin jan kaya Sri Huning. Jenengan kaya Sri Tanjung. Heeh. Lek Bu Gesi kaya Sri Hunon. Lek mriki kaya Sri Gala. Salo. Enggak boleh marah. Nek serigala mesti tak dilet lho. Kan bojone bareng ra isin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bukan sih ikhlas kok. Ya langsung mah disodakoh. Ben, dhek ben bahagia, asline dhek penasaran karo banci. Kersane mboten monoton nggih Bu. Ada variasi baru. Ayo ta Pak, pisan-pisan ta Pak. Ayo lek wani dicium Apri, ayo. Ayo. Mama, aja ngono Bu Gesi ora ngono. Alah. Aku wis sumpah sak jege urip ora bakal nyium wanita selain Bu Gesi ora. Lah iki wanita kok. Eh? Kan ini bukan wanita. Mau Oh ya? iya, Ding. Ayo, Bu, ini Elisa. kita berdua ya. Elisa dulu nah ini. Yang tinggi ini Elisa. Biar Kirain kamu- mau barengan gitu loh, ben kawin. Ya.
pitik apa piye? Iya ya. Lambene. Mau polisi tidur saiki pitik. Yo, 1 2 3. Biasa, tepuk tangan untuk Elisa. Ayo, terima kasih ya telah menginspirasiku semenjak aku pertama kali mencintai wayang itu mendengarkan suara Bu Kesi Pangkur Semarangan sampai sekarang selalu kulantunkan dimanapun aku pergi. Ya Allah Elisa. Bu Kesi karo Inces kan jajal. Bu Kesi karo Elisa sing nyuwara kok kaya menjengku serasa arep lepas ngono ya. Ngapa kok dadak ngamet-ngamet ngapa? Ya Jajal kaya kok melu dijajal. menahan ngono lho. Dijajal munine Ayo jajal kowe, Pri. Ayo, Pri. Ayo, Dang. Ayo. Ora kok ndak mampu bre. Bener ya serigala tenan. Ayo. Sinupa Sinukarta mreh kretarta pakartining ilmu Bareng, yuk. Nanau. Yuk. Agama agaming Piye Mbak Apri, suarane piye? Oh, saya sangat nawi Bu Kesi menika mboten tidak perlu diragukan lagi dosen pun guru sinden. Guru sinden. Nah, Mbak Elisa juga begitu. Sinaosa dalang calon S3. Nah, pertanyaannya siji. Apa? Sing Kulon Progo kuwi sapa ora? Ngapa? Pangkur Semarangan. Tolong itu. Ora iso. Kan aku bekas copet. Loh. Apa hubungane? Kan copet. Hubungannya Pangkur Semarangan karo copet ya apa? Ora iso nek Pangkur Semarangan harus yang tinggi-tinggi. Ngono kan aku kelino diunek, "Hei, maling-maling," ngono kan dadi aku melayu nek tinggi. Ada nada tinggi itu melayu, ngono lho. Oh, dadi nek krungu sirine ngono kuwi dhek mlayu. Kita sing mlayu kowe to Pri malah. Pri. Oh iya, Dek. Kok tahu? Lengganan ya. Nggonku ya enek ngono. Aku arep golek gudeg margoyudan sanding jembatan. Pandalang. Cara wong hitungan ganjil. Timbangan jumplang lah kok ripalungguhan iki.
wujude menungsa sing jenenge Gatotkaca tedhak turun Pandhawa sing ranate labuh, ranate babak, ranate rekoso dandani karo pringgondani kok enak kabeh enak, tenguk-tenguk nemu kethuk weruh-weruh mung Kalimulya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye isih murup makantar-kantar jiwa katresnanku marang bumi kelairanku. Cekak cukupe aku moh nyengkuyung Gatotkaca le dadi ratu. Parandene kok wong pringgondane nekat misuda karo Gatotkaca. Ora nganti kenthong subuh ndase Gatotkaca wis glundung. Loh, Kang. Weh, dalah kowe iki piye to, Kang? Kowe iki elinga Kakang Bradadeta. Kowe kudune netepi tembung bawa leksana aja nglincati sabda sing wis kawedhar. Apa kowe lali nalika Mbak Yu Arimbi dirabi karo Kakang Bratasena? Biyen para kadang braja kabeh padha nungkul njaluk urip. Masrahake negara iki karo Kakang Werkudara. Lah kok Ripalungguhan iki kepengkak lelakon njur kaya ngono kowe malik tinggal mangkro. Tinggal kaya ngono iki karepmu piye? Kowe aja mendem karo jabatan, aja edan karo kelungguhan Kakang Bradadenta. Ning donya ki ra sepira sing jenenge derajat pangkat ki mung sampiran, brana picis ki mung titipan. Yen sak wanci-wanci dipundhut karo pangeran, aku karo kowe ra iso owel, ra iso bakal gandoli. Ning kaya ngono mamakmu sing dadi patrakmu iki calone geger. Geger pancen tak tekad. Yen perlu aku mengko sing bakal gulung ana ing alun-alun. Janji Gatotkaca sing dadi ratu. Bumi angus kraton pringgondane. Wah, piye kowe iki? Kawur ngono. Relingo kae. Sisan gawe Ripalungguhan iki ngibarate wong nyabrang wis kebloh, ngibarate gunung tak unggane, ngibarate segara jero jajakane Gatotkaca. Yen pancen prawira yuda nandingi kridane Brajadenta gegemen negara pringgondane. Somadangi jagat duk mungup-mungupaneng kapucak ing bukir marbabak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung.
mliginipun paduka Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kepareng rawuh ing Pringgondani sarta paring pangestu anggen kula badhe misuda Gatotkaca jumeneng Narendra. Duh Kanjeng Eyang Wirata jernyatanipun paduka ratuning para ratu sesepuhing para Narendra. Monggo kula aturi murba wasesa wisudanipun ingkang wayah pun teduka. Matswapati kakekku, para sesepuh, sentana lan kawula wis nunggal swara nyangkuyung Gatot dadi ratu. Mara kageh pratitresna upacara wisudan iki. Oh, iya nggih, iya. Mesti wae pun yang bakal jumurung. Kula nuwun sewu katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten setinggil negari Pringgondani. Kalilan kula pun Matswapati matur kanthi adhedhasar sampun ageng lelabetanipun Gatotkaca sarta golonging cipta para warga Pringgondani sarta jurung pangestunipun para sepuh pramila saking menika ngengeti animbang sarta amutusaken bilih anak kula Gatotkaca nedya kula wisuda dados ratu ing Pringgondani kanthi ajejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca. Dene utamaning nata Berbudi bawa laksana Yayi Kala Bendana katon sumengko anggonmu munggah sitinggil ana apa, Di? Nuwun sewu aku nyuwun pangapura. Dene aku ninggal tata krama seba tanpa piniji. Atur uninga Kakang Mbok Arimbi lan Kakang Bratasena. Dina iki alun-alun Pringgondani geger. Merga saka patrape Kakang Brajadenta sing ora trima Gatotkaca dadi ratu. Malah dheweke sumbar macia-cia. Gatotkaca kena dadi ratu. Waton bisa nglangkai bakene Brajadenta piye iki Mbak piye iki Werkudara, karepmu ki piye? Mestine kupingmu krungu mripatmu meruh yen anakmu diancam patine karo Brajadenta. Lan sawangen kabeh para lenggah padha miyos klebu garwamu Arimbi wis cincing neng alun-alun.
Lah kok kowe malah mung meneng jegrek kaya Tuguwaja ki karepmu piye? Bah, aku wegah melu cawe-cawe. Iki perkarane wong Pringgondani dudu perkarane Werkudara. Loh. Gatotkaca kuwi lak anakmu. Ya gene kowe ora ngayomi karo anakmu dhewe. Kanthi lakon iki wong sak Pringgondani bisa ngukur sepira kepinterane Gatut nggone ngrampungke perkara. Yen pancen Gatut bisa ngrampungi perkara tegese wis trep yen dadi ratu. Nanging yen Gatut ora bisa ngudari lelakon iki, tegese Gatut pancen durung pecus dadi pengayoman. Lah terus saiki ditonton wae. Wong gerang-gerang rasah melu-melu. Jagat manuk maning jajalanat kowe Brojo Denta. Ra apa banyu sing wening patramu iki padha karo nyempyokake banyu letuh marang kulawarga Pringgondani. Ing atase Pringgondani lagi duwe gawe gedhe. Akeh para ratu lan pinisepuh sing padha lenggah. Parantene swasana kang tentrem lan endah. Malah kok rusak kanthi pratrapmu sing gawe ora genah. Elingo sak sedane Koko Prabu Arimbo dening Kang Mas Bratasena mbiyen kowe lan dulurmu Kadang Braja padha njaluk urip lan padha para Kadang Braja mbiyen wis padha sumpah masrahake Pringgondani marang Kakang Bratasena. Nanging yo kene dina iki kowe ngrincati janji ibarate itu tok dilat meneh. Mongko elek-eleke kelakuan kuwi yen lambene ora kena digugu kaya dapurmu. Wah, kakean bebangal. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman. Aduh, Paman Brojo Denta ingkang paduka kersakaken menika kados pundi? Menawi kula kaanggep boten trep dados ratu, monggo bab menika dipun rembak kanthi sae, Paman. Aja gembelo sirahmu kowe le. Wiwit jaman kuna makuna Pringgondani iki negarane buta, negarane raseksa. Yen dina iki kowe sing dadi ratu, kowe sing jumeneng Narendra tegese sing ngemudeni negara iki menungsa. Kowe nerak pranatan ngowahi budayane wong Pringgondani. Kakek moyangku mbiyen sing babat lan ngedekake negara iki nganti makmur. Ora sudi yen aku dadi kesep ana bumi kelairanku dhewe. Paman, babar pisan kula boten wonten ceceking manah badhe ngremehaken golonganipun para denawa kalebet paduka Paman Brojo Denta. Kula kadhapuk dados ratu menika boten saking pikajeng kula piyambak.
nanging dipun surung dening para kawula lan para pinisepuh ing Pringgondani. Ing pangajap kanthi Gatotkaca dados ratu, saged dados sarana manunggaling trah Eyang Pandhu lan Eyang Trembuku. Tegesipun antawisipun manungsa kaliyan raseksa saged manunggal tetunggalan satemah ambabar kasantosan ing Pringgondani. Wah, tembungmu kaya enak-enak dibadhok. Nanging kowe nggendhong rasa milik sarta pamrih tumrap kamukten Pringgondani. Neng ngarep kaya apik-apika menungsa lan buta manunggal dadi santosa, nanging gumantine wektu gumingsire mangsa. Tan wurunga golongan buta mung dadi gedhi bale menungsa. Aku tetep ora bisa nampa. Duh Kanjeng Paman, negari Pringgondani menika dumados saking pulo-pulo bebanjaran. Lan nadyan benten golongan suku adat agama tartamtu badhe nyembuh dumateng kukuh bakuh menawi lelambaran raos panunggal. Ora bakal iso manunggal tetep beda lan ora bakal iso rukun menungsa karo buta. Tumrap bentening pamanggih menika mujudaken kanugrahan saking pangeran. Waton bentening pamanggih boten ngobak-obak kalian katentreman. Yen beda nganti kapan wae tetep ora bisa tentrem. Bentening pamanggih boten saged tentrem menika boten dados sebab waton ingkang dipun tuju menika sami nenggih kangge kajayan lan kamulyaning Pringgondani. Waton sedaya para kawula lan sentana anggadhahe niat suci tartamtu badhe ambabar dumateng Basuki. Pringgondani bisa tentrem lan mulya yen ditumbali patine Ratu Tugelan, bapake menungsa, mboke buta, ya diapurmu kowe. Hei! Ah! Gatotkaca, ratu sing apik kuwi kudu mahambek sama beda dana denda. Sing tegese nadyan wong liya nanging yen sugih lelabuhan kudu pinaring anugrah. Kosok baline nadyan kuwi kulit daging yen perlu pepunden yen pancen nyebar kamurkan kudu dipatrapi pidana. Bebasan rawe-rawe rantas malang-malang putung sing jejeg katekmu aku pamanmu Brajamusti sing bakal sabiyantu. Krida sang kaca negara sigra miting risang Brajadenta miwah sang Brajamusti. Sirah kekarone den Dukumba ical wujuding buta. Denawa kekalih manjing pring epek-epek astane sang Tetuka. Dadya daya kekuatan linuwih aji gunting Brajamusti. Wah! Ah! Wah! Ah! Ah!
nuwun sewu wiwit purwa madya ngantos wasana katon cetha ngeglo tanpa warana lelabetanipun momongan kula pun tetuka inggih Sang Gatotkaca. Mugi-mugi darmanipun Sang Tetuka menika sembada minangka tuladha lan conto tumrapipun para putra-putranipun Bapak Haji Sumarno. Mugi-mugi sedaya para putra sembada prawira ing yuda tanpa benten kaliyan Sang Kaca Negara kanthi kekuatan kaprawiran kadigdayan kuwawa ngayomi dumateng wong sak Nuswantara. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib sarta adi kula pun Elisa Or Karus Alasu ingkang netepi dharma. Mbok menawi anggenipun atur panglipur wonten kirang lan lepatipun kula nyuwun gunge samudra pangaksami kanthi donga slamet, slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan nuwun.